timbang kanggo gayuh katentraman adil makmur kasembatan Ojo turu sore kaki anak dewa wang jaga nyangking kokor kencang sineto ngata tolak sanjang lawan pangan yo iku wong melek sabarna rimo biarsa umeling bendhe ngumpul wonten ing platanipun Ibu Warsinem. Bocah-bocah saiki ronggo jati. Atur pangnipun dhumateng keluarganipun panjenengan Bu Ibu Warsinem lan dhumateng keluarga masyarakat Desa Derih. Kinarya pangnipun bocah-bocah turangga jati kang indheken dening Kinatoga Wijana Mantri kinarya kangge momongi bocah-bocah sekang turangga jati. Bocah-bocah sekang turangga jati ingkang dipandhegani dening panjenengan Raka Giran. Kaleresan panjenenganipun Ibu Warsinem ngaturi kawula sekanca saking turangga jati kinarya atur panggihipun dhumateng warga masyarakat Derih lan khususipun wonten ing kecamatan Susukan. Boten ajeng malih menawi turangga jati kadherekaken Kinatoga Wijana Mantri kaliyan Lurah Sarawita kinarya amawa Kinatoga Wijana Mantri tinggal wicara kaliyan kadangipun anom Kinatoga Wijana Mantri lan Sarawita. Oh, ngene to. Iya aku mengono, Kang. Aku nontonnya sekang turangga jati terus yang Desa Derih Wetan. Olo-olo. Ora kaya wong piye to? Iya, Kang. Aku tinggi balan dening Ibu Warsinem. Yes. Aja kesuwe to mlaku bung ora umur baleman cekep turangga jati sing dina kene guru warga masyarakat Desa Derih Wetan to. Iya Kang, cekep Kang.
kerep temen tok. Iya Kang. Donga mbok ora umah apa nebi kok Kang. Temen tok lho. Jangan kepenat ya Kang. Orang kaya mandi jadi buar sini kok. Si Grobolo Kang domingal Perang Camyo Sabyo medali Lirenadin tuile tiga Dudaya ku bangun dari diri terus soro wiloko ayah foto tengok pasti jonggo dan nyopang moyo Kaki sukir ya jangan kepenak ya Kang Sukir. Jan orang kaya gambarnya kaki Sukir. Udah dulu Oduh dulu, oduh dulu, oduh dulu, oduh dulu, oduh dulu, oduh dulu. Paling enak tukang undang oduh dulu. Paling enak tukang ojek oduh dulu. Paling enak tukang angkong oduh dulu. Paling enak tukang sarung oduh dulu. Paling enak tukang undang oduh dulu. Paling enak tukang sarung oduh dulu. Suarane orang oduh dulu. Allah John orang kaya Ya kayak gue kan kayu walang kekek mabur neng latar aja ngenyek mas karo wong ayu kau sekayu gede kawan Mencok neng latar ngerabot banter melek sing anyar ayo Thank you.
Joloro derek. Ya Pak, jare bojo loro. Si jurung duwe, ya tak ngomong ramane kan golek.